Kereta cah. Hai guys. Halo lele, wis ora to sadino arep kok. Mumet ta ora ana swaramu iki. Prabu, aja ngono kuwi. Jajal wis ditigale di ngonone. Lara ati apa ora? Lah iya, aku setuju mbek omongane Azam. Bocah, iki jenenge tugasnya kok nyapa to? Bukannya gambar wayang ya? Kok gambar wayang sih? Gawe kaligrafi yang huruf aksara Jawa. Tapi aku ambek amara mau wis golek-golek sing enak ki wayang. Iya, simpel. Delok iki aku tak simpel deh kok. Jelas kan? Kilo. Api loh. Simpel delok karek seret. Oh iya. Nah, ini ada sih. Iya weh, simpel kan? Ya wis. Dan cetok nih. Saman. Pas buku kabeh ya. Wes, ya ready ki lho. Gambar gede ki lho. Iki aku karo gawe video ya. Iya, Kan pakai konten soalnya. Halo guys. Hai. Halo. Jadi di sini kita mau bikin kaligrafi pakai huruf aksara Jawa. Semangatin kita guys. Like ya. Komen juga. Bener-bener. Video nih. Garis Kapan sih kali gak alay? rapi. Sitik-sitik video, sitik-sitik ngevlog. Kayak tengah aja sih ki gambarane. Baca iya, emang kuwi. Enggak geser. Ini kok enaknya dikei warna apa ya? Biru gak sih? Biasa. Mbak, bisa. Nek aja terlalu colorful ngono. Bedeke wayang ya toh. Kudune Iya kayak ireng agak coklat. iya, sing vintage ngono kuwi. Heeh. Iya, garing nih. Coba game terus loh. Iya. Nah, wes. Masa gambar? Masa. Aku gak Jangan bisa. apa tadi. Kalau sini di dalam. Padang nih. Padangnya genjen. Iya. Pensilku memang gitu ya. Ini kok hilang? Prabu, itu judulanan HP atau dan rekam ngono lho. Gawe wang. Engko ben dhewe gane tanggungan ndang bar kok ya. Halo sabar sik to, itu aku lagi main sak game lho, sak game. Sakit mah, Mam. Bengke kegedean ya sih. Oke, lanjutin sesuai. Nah, lagi ngene ae lho, wis apik gak sih? Wis sih. Setuju. Bener banget. Pokoknya sesuk iku adewe ketisu ngasih awan, adewe kerekam nang omahku, garap iki ngerjakne bendang bar. Bener. Merga iki aku nek sore gak iso ya. Aku les. Wis kurane cah nek ngono. Banyak apa? Lah gak bisa ya. Aku isuk ngantek awan ana acara ning gereja. Wis aku terima sore. Tenan po ora wae iki. Ini tenan ta? Wong aku lho umat Katolik yang taat. Kalau lele, wong dari melu isuk ngasih awan gede angel. Ndang Maret nyapa to? Kakan request ae. Prabu omongan jaga tak aja kayak ono wi. Ngomong apa to Rara? Wong iki lho demi kebaikan kelompok awak dhewe. Tapi juga ngono juga. Kira kan iso teko awan ngantek sore, ben gali tetep melok. Pokoknya aku mau ya. Sore wayahe aku les. Lagi teko we. Iya. Sekarang. Kali pengen tonggon parasen ngono. Kurane ya cah aku telat. Gak apa-apa. Tapi sing gak kok aman. Nah, beres toh? Apa sing diusahakno iku bakal cepet bare. Sek. Coba dikoreksi nah, menawa enek sing salah. Yo kan. Alah ya dia, rasa dikoreksi lo ngapo. Wong close bener. Masa ora percaya sih karo aku? Wis. Aku marah-marah keinget deh. Film sing adewe tonton minggu ini. Judulnya kuwi Doro Sembodo. Ingat parah? Ingat ora? Alah, wis zaman saiki kok sik percaya wae.
Aku inget kuwi filmnya, kuwi sing anak dua utusan tapi gugur mergo keras kepala gak sih? Iya, loro-lorone gugur amarga egois lan sumeh. Saiki deloken tulisane, Prabu lali orang kei dandar pangkon yang kalimat. Ya sudah bener iki kono. Tapi sing diomongi Caca mau ono benere. Kudune aku sadar aku salah. Lan aku sadar wingi wis nglarani atine Gali. Kudune saiki aku njaluk ngepuro ning Gali. Gali. Ini Gali. Aku nyuwun ngapura ya. Sapurane wingi aku koyo ngono. Aku gak ero misalnya jadwalmu sepadet iku. Iya, gak apa kok, wis tak maaf neng. Wis gak apa, gak usah dipikir neh. Wis tau, iki mending ganti bare gak sih? Iya, heeh. Lo tau cek kurang iki neng. Karena nambah sih, karena nambah itu. Wis gak apa ya, next lebih baik. Oke. Ini kurang hijau gak sih? Iya, karena Mending iki ditebeli gak sih? Soalnya iki tipis banget. Guys, balik lagi sama aku, Prabu. Yen aku mikir mung amarga ngrasa aku sing paling paham, iku artine suaraku sing paling berhak. Sampai aku lali istilah dadi wong iku ojo dumeh. Saka aksara iki, aku sadar dadi wong iku kudu iso dadi pangkon. Wani ngedunake iku lan ngerangkul kanca-kancane.